Wilahing Amastuna Sidam sakaring bono langgeng paringa pangestu marang sagung tumuwuh mangkota kakang Kaneka Putra Prakencong pak pongpok bola kali jodhe mangetani line kawula nuwun wonten timbalan ing adawuh Adi Guru miji dateng raka sithik pangutal-utal kula pun Narada Kakang Narada milanipun Kakang Narada kula piji mangayun kula namung badhe mundhut pawartos babagan gara-gara ingkang sumundul ing ngawiyat anggorekaken kayawangan Junggring Saloka menika gara-garanipun menapa Kakang Narada menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta wonten brahmana ingkang hamalik tingal kawula nuwun Adi Guru keparenga kang raka sithik pangutal-utal kula pun Narada matur wonten ngarsanipun Adi Guru inggih Kakang Narada keparenga paring dawuh mekaten Adi Guru perkawis gara-gara ingkang tumapa wonten ing kayawangan Junggring Saloka menika boten sanes kajawi wonten satriya ingkang lirwa ing kewajiban satriya kang lirwa ing kewajiban kados pundi Kakang ngaten Adi Guru satriya menika lirwa ing kewajiban sabab satriya menika malih tinggal dados pandhita mangka dharmanipun satriya menika benten kaliyan pandhita menapa menika tegesipun boten lirwa ing kewajiban Kakang Narada kula wonten dawuh Adi Guru lajeng satriya menika sinten ingkang dados kekasihipun sarta dados pandhita wonten ing pertapan pundi lan sinten peparapipun Alun-alun inggih Adi Guru satriya menika boten sanes putra Pandhu Dewanata ingkang nomor kalih utawi panenggak Pandhawa pun Werkudara ingkang samenika dados pandhita mapan wonten ing pertapan Sumur Jalatunda laladan Harga Kelasa tlatah Ngastina ingkang peparap Begawan Bima Suci utawi Bima Paksa Kakang Narada kula dawuh menapa sababipun dene Werkudara wantun jumeneng pandhita wonten ing Sumur Jalatunda Adi Guru titah pujangkara pun Werkudara madeg pandhita menika jalaran piyambakipun sampun pikantuk ngelmu kasampurnan utawi ngelmu sangkan paraning dumadi saking Sang Hyang Dewa Ruci nalika piyambakipun ngupadi tirta pawitra mahaning suci cumempleng wonten ing samudra Minangkalbu Adi Guru dinten menika ngelmu kasampurnan ingkang sampun katampi dening Bratasena pinaringaken dumateng sedaya para siswa pinaringaken dening para cantrik para kaneman ing laladan Harga Kelasa mila nuwuhaken gara-gara wonten ing kayawangan Junggring Saloka menika wonten menika kathah para satriya ingkang mingker kiblatipun samya lirwa ing kewajiban boten nindakaken dharmaning kasatriyan samya nyesep kawruhipun pun Bima Suci inggih pun Bima Paksa wilahing Amastuna Sidam sakaring bono langgeng Kakang Narada kula wonten dawuh Adi Guru menawi tetela mekaten dengan ndika Kakang ngantiya para putra Jawata Watanawa Bima Suci katimbalan marak wonten kayawangan Suralaya
Wondene menawi mbeguguk ngutha waton mbalila langkung prayogi sinendal mayang menawi perlu pun patrapi pidana. Oh, makaten Adi Guru. Nuwun inggih Kakang. Nggih, Adi Guru. Mestuti sabdanipun Adi Guru. Dinten menika Kang Raka ing sithik pangudal-udal badhe nuhoni menapa ingkang dados sabdanipun Adi Guru. Kula badhe nimbali Bima Suci wonten Kayuwangan Suralaya. Indra, kadangmu Watanawa kanthi nang tumurun ing Marcawada jumujuk sumur Jalatunda swawi sendika ngestuaken dawuh pukulun. lole sama rantai toh neng tumpul wana dadi alas dadi wana jogrehek Allah. Anakku ngger Bima Paksa, ya anakku lanang Bima Suci. Aja kaget pun bapa kang prapta ya ngger Bima Paksa. Wah, Durna guruku, baktiku tampanono. Oh ya ngger Bima Paksa, baktimu wis tak tampa antatekake sukarananing pun bapa.
Ana wigati apa Durna guruku mrepeki nggonku mangsah semedi. Panemban Bima Suci. Pasajan wae ya ngger. Pun bapa iki mau antuk dukane Kang Raka Sinuwun Prabu Duryudana sambung rapete nggonira jumeneng pandhita ing Harga Kailasa ya ana ing Sumur Jalatunda. Kinira lamun sira iku golek kekuwatan dienggo gebuk negara Ngastina, besok yen wis tumapak jangka perang gedhe Bratayuda Caya Binangun. Mangka pun bapa wis mangerti apa sing mbok karepake. Gandeng sira Bima Paksa kuwi nggone dadi pendhita ana sambung rapete kelawan pun bapa nalika semana. Mula pun bapa cilike dikon bubarake paguronmu, gedene kudu ngrenah patimu ya ngger. Wah, bapa guru. Ana apa Bima Paksa? Yen pancen kowe antuk perintah Kakang Duryudana, kowe kon mateni kelawan Bima Suci. Wah, aku patenono. Aku ora bakal suwolo yen sing mateni bapa guru aku pasrah. Aku lilo legawa tulusing batin. Nanging aja nganti Kurawa kepok singgol kelawan Durna bapakku aku sing ora trima. Oh alah Bima Suci, Bima Suci. Apa aku ki wis edan? Apa aku ki mentala? Lah kok aku kon mateni kowe? Kowe ku wis sesuatu sing banget ndak tresnani. Kowe ku wis sesuatu sing mbangun miturut marang bapakmu. Para Kurawa ku ya sesuatu nek ora tau manut karo gurune. Ya mong kowe murid sing manut marang guru. Aku ora mentala mateni marang kowe kok ngger. Aku ora tega mateni marang kowe. Aku ki dudu wong bodho. Aku ki dudu wong kang kedanan derajat, kedanan pangkat. Najan to aku ngawula ana Praja Ngastina ning aku ki ora wedi dipecat. Wis ora dadi pandhita ora apa-apa. Isa akeh gawean liyane. Ora dadi pandhita ngojek aku ya iso. Mumpung kreditanku wis lunas. Anakku nggih Bima Paksa. Wah, Durna bapakku apa? Persajan wae ya ngger. Pun bapa melu mangayu bagya. Pun bapa bombong rasaku dene sesuatu bisa medharake ilmu, bisa tinampa dening para kawula utamane para kawula Harga Kailasa. Pun bapa ora bakal ngagru-ngagru ngaru biru nggonmu jumeneng pandhita ana ing kene. Wis aja sumelang ya ngger, aja sumelang. Tutukna nggonmu dadi pandhita, tutukna nggonmu semedi ngger Bima Suci. Wah, syukur mangayu bagya bapa guru. Yen to kaya mangkono kang dadi pangandikamu. Malah dina iki bapa guru tak jaluk sumeneo sawetara. Jala tundha iki wangune bakal ana tamu kang bakal prapo. Lan wangune iki uga bakal ana pacoban kang abot tumrape Bima Suci. Yen to kaya mangkono, pun bapa bakal melu ngenteng-entengke pakaryanmu ya ngger. Pun bapa bakal sabiyantu marang pacoban kang bakal sira tampa. Aja. Wah, ora sah dadak ngewangi marang Bima Paksa. Iki tak sanggane dhewe. Iki tak sanggane dhewe. Iki lalakonku tak lakonane dhewe. Bapa Durna sumeneo dhisik. Oh, ngono ngger. Ya ngger. Ya yen to kaya mangkono, kebak
ing pengati-ati ya Ngger. Kencang pak pong pok polang kali jodi mangitani lili tita ulun Nger Werkudara aja kaget ulun Kang Prapta. Werkudara ulun Kang Prapta latalah Pratasena apa kowe budhek saiki? Werkudara kowe aja banget-banget nggonmu ngewak-ewake marang para dewa. Wah, Bathara Narada iki. Werkudara iya. Ulun Kang Prapta. Kene ora ana sing jenenge Werkudara, anane Bima Suci ya Bima Paksa. Mbah Raidhet, kowe Bima Paksa apa Bima Suci? Sing cetha kowe kuwi Werkudara, kowe kuwi Bratasena, anake Pandhu Dewanata. Lawang lairmu wae aku ngerti. Aku sing paring tenger kelawan kowe. Apa kowe ora kelingan nalika lakon Bima Bungkus ayo? Aku sing paring tenger kelawan kita. Yen lali lakon Bima Bungkus ayo disetel meneh YouTube-e ayo disetel. Lakone Bima Bungkus nyetelono channel Mahrudin Mawa. Ning aja mung nonton tok. Yen nonton lakon yo di-subscribe, di-like. Wong subscribe ora bayar we, do angele. Gelem nonton kok ora gelem subscribe, ora gelem like. Wow, boro-boro kon bayar. Nadyan mung dalang amatir, luwung dinggo nguri-uri budaya. Waton ora nabrak pakem. Aku ki mau nguri-uri budaya sebab iki hobiku. Dadi aku ora kepengin dadi dalang ya ora. Ming dienggo ngatih wong-wong kene iki ben ngerti wayang, ngono. Aku ora njaluk bayaran. Mung njaluk di-subscribe ben berkembang channel iki, ngono lho. Werkudara, kowe aja ngilangake jati dirimu. Kowe iki Werkudara, genah wujudmu kuwi Werkudara. Kowe aja nyawang wujud karo jeneng kuwi beda. Lho, bedane mapan ana ngendi? Yen to Werkudara kuwi satriya, lah yen Bima Suci kuwi pandhita. Dadi ana kene ora ana satriya, anane pandhita ya aku iki. Yen tak kaya mangkono, tegese jeneng kita kuwi lirwa ing kewajiban. Jeneng kita kuwi mangruh tingal. Ing atase jeneng kita iku satriya kene ngapa gayuh dadi brahmana. Tiwas ora kasembadan, kasatriyanmu mogol, kabrahmananmu mertanggung. Ora wulung ora bisa sampurna sebab kowe kuwi mangruh tingal. Kowe
kowe satriya kok dadi pandhita? Apa nyambung? Tak ya bubar jagat iki mengko. Mongko darmane satriya beda karo darmane pandhita. Satriya jiwa brahmana kuwi apa ora entuk? Ya ora entuk. Kuwi jenenge nyalai tatanan, nyalai kodrat. Sabab satriya kelawan pandhita kuwi wis beda kewajibane, wis beda dharmane. Wah, yen ora entuk keneng apa kowe ora nyengeni Anoman. Lho Anoman ya kene. Anoman kae biyen ya satriya. Mantasane Senopati Siwalagiri Gimbung Siwalagiri. Senopatine Prabu Rama Wijaya saiki dadi pandhita ana ing Kendali Sada. Kae kok ora nampa bedana. Ana meneh Kakek Bisma. Kakek Bisma ya ora kok bedana. Kakek Bisma kae nom-nomane ya satriya, kekasih Dewa Brata. Malah kepara bisa meper napsune nglakoni wadat. Saiki dadi pandhita ing ngetal kandha pemarap Begawan Bisma. Apa kaya mangruh tinggal, kenapa kae ora kok tutuh? Manut pangrasaku, ing antarane satriya karo brahmana kuwi loro-lorone ngatunggal dadi siji. Bimawaksa. Apa? Sumurupa kalamun ta ulun iki mung mundi sabdane Sang Hyang Permesti Guru. Nggon kita jumeneng pandhita iki ora dadi penggali ngadi guru. Jeneng kita kaanggep luput. Malah kepara jeneng kita Bratasena katimbalan marak ana ing Kayewangan Suralaya. Kalamun ta jeneng kita mengko pertitis mangsule sing dadi pendanggane jeneng kita slamet. Ning yen jeneng kita ora bisa mangsuli kanthi pertitis utawa luput anggon jeneng kita paring wangsulan, kita bakal nampa paksiksan. Sinempulngake ana ing Kawacandra di muka dadi intiping neraka jahanam. Wah, malah kebeneran. Tek kebeneran piye to? Apa jeneng kita ora wedi mati? Keneng apa manungsa wedi mati? Wah, mati kuwi ora galak. Sesuk mati, saiki mati. Lan mati kuwi wajib. Gelem urip kudu gelem mati. Mula aku ora semelang mati saiki, ayo mati besok apa meneh. Aku mau manut kodrating Gusti. Jalaran aku ora rumangsa mbok urip lagi. Yen ta kaya mangkono ayo manut kelawan jeneng ulun munggah ana Kayewangan Suralaya. Jeneng kita bakal dadi intiping neraka jahanam Bimawaksa. Wah, ayo tak tutake laku jantramu.
Tak waspadagi iki kaya Dimas Permadi. Kawula nuwun nuninggih Kanjeng Koko Prabu. Si Adi mlayu-mlayu ana apa Yayi? Duh, Koko Prabu ngaturaken kawuningan. Dinten punika Kakang Mas Werkudara kanggep lepat dening pukulun jagat Girinapa. Malah kepara Kakang Mas Werkudara katimbalan marak dumateng Kayuwangan Suralaya. Sisip sembiripun Kakang Mas Bratasena badhe nampi pidana hawit saking keparengipun dewa. Karana sampun wantun jumeneng pandhita peparab begawan Bima Suci inggih Bima Paksa wonten ing sumur Jalatundha menika Koko Prabu. Adiku di kadangipun Kakang Bima Paksa sumurupa ya Yayi. Kalamunta kowe adiku sing banget ndak tresnani. Pandhawa kuwi duweni prasetya antiga sapatarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh. Dimas Bratasena aja mati dhewe tak belani Yayi. Bratasena aja mati dhewe tak belani. Werkudara aja mati dhewe tak belani. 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 Aja mati dhewe tak belani di. Bojleng iblis laknat setan podo kegodekan. Adiku di Werkudara tega larane ora tega patine. Pandhawa kuwi prasetyane antiga sapatarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh. Ayo aja mati dhewe tak belani obrak-abrik Kayuwangan Jungkring Saloka. Adalah Yayaji Paduka Triwikrama dados brahala sak gunung anakan nganti ngebaki jagat inggih labet ngeboti prasetyaning Pandhawa antiga sapatarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh. Nuwun inggih Yayi. Semanten ugi pun Kakang ugi gadah prasetya
Pandhawa kelawan Kresna niku ibarate kereta jaran lan kusire. Kereta jarane Pandhawa kusiripun Kakang. Endi ana kereta jaran mlaku tanpa kusir, rawurunga bakal nabrak-nabrak. Kula kusiri Yayaji. Kula aturi embut Yayi. Paduka menika ampun tumandang piyambak. Sabab dipun menapakna sing jenenge Pandhawa niku wonten pamongipun. Ibarat kereta jaran sak kusiripun. Napa wonten kereta jaran mlaku kok kusire ditinggal? Yayi, kula nderek keparengipun Yayi Prabu kados pundi? Kakang, dinten punika kula boten trimah menawi Bima paksa dipun siksa. Monggo Kakang gentos nyiksa para Jawata. Ladalah pripun to Yayi? Napa dewa saged dipun siksa? Saged mawon Kakang. Lah lajeng caranipun kados pundi? Gampil kemawon Kakang. Kantun dipun rusak kemawon kayuwangan menika. Sarta jambu dipun nirmala tuwin pelemper tangga jiwa dipun rebahaken sedaya. Menawi jambu dipun nirmala pelemper tangga jiwa sampun rubuh, wae dipun idak-idak. Dewa bakal kaliren arep mangan apa? Wong dewa niku nggih kados manungsa, menawi mboten mangan nggih klingsir. Mongko daharanipun dewa niku namung jambu dipun nirmala sarta pelemper tangga jiwa. Dewa ajeng mangan menapa, ha? Napa arep gaglak pecel lele? Leres Yayi, menawi makaten kula namung nderek kemawon. Monggo kula dombani Yayi.
Gandem Amastu Namasidam Sekaring Bawana Langgeng Kulup Bratasena. Wah, Bathara Guru apa jeneng kita wis nglenggana kang dadi kaluputan kita? Aku ora rumangsa luput. Nanging yen to aku kok anggap luput tuduhna ana ngendi kaluputanku. Bratasena, apa luput kita karana jeneng kita salah sawijining manungsa kang nalisir saka jiwa satriya. Saiki jeneng kita jiwa brahmana. Katitik jeneng kita dadi pandhita ana ing sumur Jalatundha. Tegese kalamonta kita tandarbi jati diri. Bratasena, kalamonta jeneng kita tetep guguk nguta waton ora enggal ngrucat kabrahmananmu, kita bakal antuk pidana. Apa kang dadi pidanane Bathara Guru bakal ndak tampa kanthi lila legawa. Werkudara, apa Bathara Guru jeneng kita bakal ulun cemplungake ana kawah candra di muka karben dadi intipe naraka. Kacarita mesem jroning wardaya Sang Bima Suci ya Bima Paksa. Rewusnya nampi sabdanira Sang Hyang Jagat Girinata. Kalamonta arsa cinemplungake kawah candra di muka. Betasan kaya tutup entuk tumbuh jumbuh kelawan kang dadi prasetyani. Kepengin pinanggih dhateng Kang Rama Swargi Prabu Pandhu Dewanata dalah Ibu Madrim. Ing mangke kados ginelak lampahing Sang Bima Paksa teka kaya mangkono ature Sang Bima Paksa. Wah, Bathara Guru. Piye Bratasena? Yen to pancen aku kudu nyemplung kawah candra di muka, ora sah dadak repot-repot kok cemplungake ndi kawahe tak cemplungane dhewe. Kakang Narada, kula wonten dawuh Hadi Guru, keparenga nedahaken pun Werkudara wonten pundi papanipun kawah candra di muka. Nuwun inggih sedaya ngestaken dawuh Hadi Guru. Bratasena. Wah, Bathara Narada. Waspadakna kawah candra di muka mumpal-mumpal panase pitung penyukur. Yen mung lamak manungsa lumrah kaya kowe kuwi mesti bakal lebur ajur mumyur kwandamu. Ajuring Bima Paksa ora perkara kawah. Ajuring Bima Paksa saka keparengi Gusti kang hanyipta jagat. Wah, ya sakarepmu.
ning durung ana critane manungsa nyemplung Kawah Candra di muka isa slamet bali. Wah, opo kowe wis pikun? Pikun piye? Biyen anakku Gatot tau nyemplung kawah. Nyatane malah dadi satriya gagah. Wis anggeni ya tau dicemplungake kawah, malah genine diubal-ubal gawe geger kayuwangan. Wah, opo kowe ora kelingan? Iki dudu cerita dongeng, iki cerita nyata ya ono. Nabi Allah Ibrahim ya wis tau diobong Raja Namrud ana alun-alun. Nyatane Nabi Ibrahim slamet genine anyep. Wah, dalah ya Nabi Ibrahim kae merga saka keparenging Gusti mula Ibrahim slamet. Kene yo kowe yo percaya karo Gusti kang murbeng dumadi. Pati urip kuwi dudu ana tanganmu, dudu ana tanganing geni, ning ana tangane Gusti Allah kang nyipta jagat. Wah, sakarepmu Bratasena, yen pancen kuwi sing dadi kapercayaanmu, aja kakean mecang kaya dalang enggal cemplung ana Kawah Candra timuka iki, sumingkira tak cemplungane dhewe. Aginjong berginjong pak pongpok bolong kali sode mangetani lile. Dina iki wis ora ana Bima suci, ora ana Bima paksa, ajur mumur kandamu Werkudara. Endro iki. Nuni kula pukulun. Eneng apa? Aduh, pukulun kadrawasan. Kadrawasan kuwi ana apa? Kayuwangan geger wonten brahala kalih cacahipun pethak kalian cemeng ngrisak wewangunan. Latalah, ana buta loro cacahe, ireng kelawan putih ngrusak kayangan sing dirusak apa? Ingkang dipun risak inggih menika witing jambu diponirmala dalah pelemper tangga jiwa. Latalah, jambu diponirmala kawan pelemper tangga jiwa diapake? Dipun rebahaken sedaya. Latalah. Yen jambu diponirmala pelemper tangga jiwa wite dirubuhake, lah terus dewa arep mangan apa? Apa kelakon ana dewa klingsir? Wah, ketrawasan tenan iki. Bujreng iblis laknat setan padha gegojegan. Dewa murang tata patrapi wani nyemplungake adhiku ana Kawah Candra di muka. Ayo aku cemplungno sisana. Yen nganti ora gelem ngentaske adhiku lanang, tak rubuhake kabeh jambu diponirmala karo pelemper tangga jiwa ben dewa padha kalirena.
Kayuwangan Junggring Saloka geger. Kakang Narada, kula wonten dawuh Adi Guru. Geger wonten menapa Kakang? Wah, pun. Boten nyono Adi Guru. Sasampunipun Bima Suci cumemplung wonten ing Kawah Candra Dimuka. Boten dangu, wonten raseksa kalih cacahipun ingkang setunggal warni cemeng, ingkang setunggal warni pethak. Sami ngobrak-abrik Kayuwangan Junggring Saloka. Malah kepara Adi Guru. Jambu dipunirmala tuwin pelemper tangga jiwa dipun rebahaken. Menika kados pundi Adi Guru? Mongko dewa menika daharanipun namung pelemper tangga jiwa dalasan jambu dipunirmala. Yen peleme karo jambune wis dirubuhake lah, kelakon wonten dewa kaliren menika kados pundi Adi Guru? Kakang Narada, kula wonten dawuh. Yen to pancen mengaten Kakang, kepareng paduka ndhawaken Dewa Watanawa. Wah, Dewa Watanawa wedha pengecut niki wau. Ngerti kula dibledik buta, nganti kemul sarung kok malah ditonton karo ngemil. Dewa ora kena dijagake mbutuh Adi Guru. Waduh, kados pundi Kakang? Adi Guru, kula wonten dawuh. Kula pitados Adi Guru. Menika ingkang saged madangaken geger ing Kayuwangan Suralaya mboten sanes kajawi namung Bima Suci. Mongko Bima Paksa utawi Bima Suci sampun grajit nyemplung wonten lebet ing Kawah Candra Dimuka. Napa inggih kedadipun susul? Mongko kawah niku panase 7 penyukur. Wah, kelakon ana dewa sangit mangke. Kalih melih Adi Guru. Yen kelakon ngentasaken Bima Suci, dewa bakal kewirangan. Menapa sababipun Kakang? Ah inggih to. Dewa bakal kisinan, ora duwe rai gedhek. Ing atasipun sampun paring pidana kelawan pun Bima Suci lha kok njaluk tulung cobi pripun niku. Kaya disuwek-suwek raine Adi Guru. Kakang Narada, kula wonten dawuh. Pancen leres Kakang, kawah menika panasipun 7 penyukur. Nanging Kakang, Kawah Candra Dimuka menika saged dados adhem kalamumpa ingkang cumemplung menika tiyangipun resik boten gadah dosa, boten gadah lepat. Monggo kula dalah Adi Guru gadah lepat kalian Bima Paksa. Iya Kakang. Pancen ulun gadah lepat nanging dinten menika kula ngakeni kalepatan kula nyatane Bima Paksa ingkang leres. Lajeng pirsa Adi Guru kados pundi Kakang Narada? Paduka kendel kewala Kakang kangge nyelametaken Kayuwangan Suralaya ulun pribadi ingkang badhe sumusul Bima Paksa wonten ing Kawah Candra Dimuka. Anakku lanang Bimasena kang rangkul marang pun bapa kelawan ibumu Madrim. Wah, Pandu bapakku ya. Padha Raharja Prapamunggir.
hantuk pangestune Pandhu bapakku Raharja Prapaku baktiku katur. Yo anakku wong Jarot Bratasena wis pun bapa tampa. Kowe padha Raharja nggih anakku lanang Bimasena. Ya Madrim ibuku Raharja Prapaku. Ana wigati apa dene anakku lanang cumemplung ana kawah candra dimuka iki? Apa dosa munggir? Aku ora luput. Aku ora dosa. Aku mung kangen karo Pandhu bapakku. Aku kangen kelawan Madrim ibuku. Sakabeh wong kang mapan ana kawah iki, wong kang duwe dosa ya nggih. Aku ora dosa, aku ora luput, aku mung kangen karo Bapak Pandhu. Wah, aku melu kowe. Sumurupa ya nggih. Tak kira durung tumeka wahyaning mangsa kala, kalamun anakku lanang Bratasena melu marang pun bapa Baliya ya nggih. Moh, aku wegah bali. Aku kepenak ana kene. Aku iso nyanding bapa Pandhu karo ibu Madrim. Jeneng kita Bima Paksa, aja kaget ulun kang prapta nggih. Pangabekti kula pukulun. Ya Pandhu wis ulun tampa. Bekti kula pukulun. Ya Madrim wis ulun tampa. Wonten wigatos ingkang pundi? Dene Paduka pukulun merpeki dhateng kula pun Pandhu. Pandhu sumurupa prapta ulun iki bakal mundhut Bima Paksa ya anakmu lanang Bratasena mentas saka kawah candra dimuka iki. Bratasena, wah Pandhu bapakku apa? Anakku nggih Bratasena. Sira kapundhut pukulun Bathara Guru mentas kawah candra dimuka nggih. Moh wis tak kandhaki aku moh mentas. Aku seneng manggon ana kene. Wah, aku mapan ana kene rasaku tentrem. Aku bisa nyanding lawan Bapa Pandhu. Aku bisa nyanding lawan Ibu Madrim. Kulup Bratasena, Bathara Guru apa? Aja kaya mangkono ya nggih, mesakno karo para dewa mentasa dina iki. Ora. Aku ora arep mentas, ulun kang mentasake. Aku nyemplung dhewe kok kowe ngentasake ketemu pirang perkara. Bratasena apa? Sumurupa ya nggih, kayuwangan geger. Geger yo ben ora yo ben. Kayuwangan dudu darbiku. Kayuwangan Suralaya sing dadi ratu kuwi. Yen geger gari mrentahake marang Dewa Wataknawa. Dewa Wataknawa padha kasoran ya nggih. Sumurupa iki ana buta loro cacahe, ireng kelawan putih gawe geger kayuwangan Suralaya. Wit jambu dipanirmala kelawan pelemper tangga jiwa dirubuhake. Baya sapa kang paring pepadang hamung kajaba jeneng kita Bima Paksa. Wah, yen pancen aku didhawuhi mentas kinen madhangake pepeteng kang mapan ana kayuwangan Junggring Saloka. Yo, ora liwat aku saguh sumanggemku awit aku nulungi marang para dewa. Ya kulup syukur sekethi jumurung. Nanging apa nggih aku duwe panjaluk. Apa panjaluk kita? Aku darbi penjaluk supaya bapakku Pandhu, ibuku Madrim diunggahake ana ing kasuwargan jati
diunggah ki ana swarga kang tanpa winates. Lho. Mangkota Bima paksa sumurupa swarga kuwi papane wong kang ora duwe dosa, papane wong kang tumindak amale apik. Apa dikira bapa Pandhu ibu Madrim kowe ora duwe amal apik? Famayak mal miskola zarotin khaira yaroh. Sapa wonge kang tumindak becik nadyan hamung sak gedene zaroh bakal nampa piwales. Nalika uripe bapa Pandhu ibu Madrim kuwi ya tumindak becik bisa ngayomi kawula ana negara Ngastina lan wis tau labuh labet marang Kayawangan Junggring Saluka. Apa sababe siniksa ana ing naraka jahanam iki? Yen to pancen ana lupute bapakku wis pirang-pirang taun lawase mapan ana Kawah Candra Dimuka wis titiwancine kudu lumebu ana kasuwargan jati. Ya Bima paksa yen to kaya mangkono kang dadi panyuwun kita ora liwat ulun bakal ngudaneni apa kang dadi panyuwun kita. Anakku ngger. Anakku ngger Werkudara. Bungah rasane atinipun bapa ya ngger. Kowe anak lanang, anak andung Anindita, anak kang kawasa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong atuwamu. Satemah anakku lanang Bratasena bisa nyuwargakake pun bapa kelawan ibumu. Pun bapa ngaturake panuwun ya nggih Bratasena. Ya Bapa Pandhu, pancen wis dadi kewajibanku ing ngatasé aku anak kang soleh kudu bisa nyuwargake wong atuwa. Werkudara, apa mulya uripmu ya nggih? Ora ilang anggonmu meguru kelawan Pandhita Durna. Katitik sira anakku lanang bisa nyengkakake pun bapa dalasan ibumu Madrim. Ya nggih anakku lanang Bratasena. Pun ibu bungah rasane atiku dene aku duwe anak kang bisa nyuwargake marang ibumu iki. Wis aja padha tawang-tawang tangis. Enggal munggah ana ing kasuwargan jati. Ya Werkudara anakku lanang tumuli enggal rampungna petenging Kayawangan Junggring Saluka iki. Pun bapa bakal nderekake pukulun munggah swarga kang tanpa winates. Ora liwat sesantinipun bapa Tampanana ya nggih. Bratasena, muga-muga tansah jaya wijayanti sak sedulurmu kabeh. Butane ireng kelawan putih. Ayo ndang raup, ayo ndang cucul, wis rampung karnapale. Apa isih kurang belanjamu? Apa isih kurang nggonmu nampa gaji dadi ratu? Lah kok nyambi buta barang. Ayo cucul, raup.
Ladalah. Pripun Kakang? Cahipun jedul niku. Lah pripun Yai? Direwangi gedhe niku sing dibelani nggih niki. Lah niki malah pun jedul. Ning kula malah lara ati Yai. Lara ati kados pundi Kakang? Lah niku dibelani ngoyo-oyo kok mung kon raup. Apa dikira aku kuwi buta rembes ngono apa piye? Wah, lah sia-sia. Wah, aja malah padha gembremeng dhewe-dhewe. Ndang salino, ndang gantiya klambi. Wah, ngertenono dina iki Bapak Pandhu kelawan Ibu Madrim wis mlebu ana swarga jati. Kadangipun Kakang Dimas Bratasena pun Kakang rumangsa kasoran budi siadi darbi gegayuhan luhur nyatanipun Kakang ora ndungkap sing gedhe pangapuramu ya Yai. Wah, mbarep Kakangku ora sah dadak kowe ngremehke awakmu dhewe. Kowe ora luput, Kakang Jlitheng ya ora kleru. Pancen gegayuhanku kang mangkene iki mau aku mung kepengin nyuwargake kelawan Bapak Pandhu dalasan Babu Madrim. Yo Yai. Duh, kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Syukur ya Di. Dene Siadi wis kasembatan kang dadi panjang kamu. Wah, Kresna Jlitheng Kakangku ya. Yai, yen to kaya mangkono ayo dienggal tak boyong kundur ing praja Ngamarta selak dadi pangarep-areping para kawula. Mangko dhisik kowe bali ana praja luwih dhisik. Aku arep mampir ana Jalatunda. Wangune isih ana tamu cacahe loro bakal ketemu kelawan aku. Mangko yen wis rampung nemoni daya kae aku enggal kumpul kelawan para kajan. Wah, ana ratu buta wis pikun. Ratu ngendi sapa jejulukmu? Lol. Nganu Raden. Awan-awan kula niki ratu wonten ing nagari Kenceng Barong. Jejuluk kula Karungkala. Karungkala. Inggih. Karungkala menawi mboten klentu. Wah, jeneng kok kleru. Lah pripun kula niku sampun pikun, kula niku pun sepuh banget. Ya, jenengan niku sinten Den? Panenggak Pandhawa, jenengku Werkudara. Kowe teko kene arep ngopo? Nganu Raden, nganune sapa? Nganu kula dhewe. Wah, wis tuwa. Guyah guyuh ana apa? Nganu Raden, kula badhe madosi Pak Ustad. Pak Ustad sapa? Nganu Den, niku le Pak Ustad Bima Suci.
Kula badhe nyantri wonten pondok Jalatundha. Kula kepengin meguru Pak Kyai Bima Suci. Kowe arep gayu ngilmu apa? Ngaten nggih, Den. Persajan mawon. Katarios Begawan Bima Suci menika anggelar kawruh kasampurnan ingkang dayanipun saged ngruwat Mala Sukerta. Labet kula niku ngrumaosi bilih kula niku dadi buta, gesang kula niku kebak dosa. Jaman nem-neman kula rumiyin kula tansah nindakaken daksia sawenang-wenang, nyiksa, nganiaya, mejahi, merkosa lan sapanunggalanipun. Sareng samangke Den kula sampun sepuh, kula kraos benjang dhateng ing ayunan badhe ngendong dosa ingkang kathah. Lah menawi mboten pikantuk margining pangruwatan benjang dumugining pecah sinadang pasiksan langgeng, kula badhe lumebet wonten ing neraka jahanam. Kula pengin tobat Den. Kula badhe nyuwun ruwat dhateng Bapak Kyai Bima Suci. Coba rungokno tuturku. Nggih, pripun? Kyai Bima Suci ya Begawan Bima Suci, ya Begawan Bima Paksa sing kok goleki saiki wis ora ana. Lho, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gek napa pejahipun kok kula mboten mireng? Durung mati. Lho, lha pripun? Wah, Bima Suci kuwi sajatine ya Werkudara. Werkudara ya Bima Suci. Nanging Bima Suci dudu Werkudara, Werkudara ya dudu Bima Suci. Lah kula niku malah mumet nggih Raden. Kula niku wis pikun madulek-ulek tembung ngaten niku. Jane jenengan niku sinten? Sumurupa Begawan Bima Suci wis salin wujud ya aku iki. Rehne aku wis bali nyatriya, mula sing tak ayahi ya darmaning kasatriyan, jenengku Werkudara. Ladalah jebul malah jenengan niku to sing kala wau dados Begawan Bima Suci. Ya, pancen aku sing dadi Bima Suci mau. Malah keleresan menawi ngaten Raden. Sowan kula wonten ngarsa panjenengan Pak Ustad, sepindah kula ngaturaken sungkem ingkang angka kalih kula silaturahmi. Dene jangkep angka kalih kula pasrah pecah gesang kula dhateng panjenengan Pak Ustad, Pak Ustad. Karung kala nuwun kula. Saiki aku wis dudu pandhita, dudu Bima Suci, dudu Bima Paksa. Nanging aku Werkudara. Allah, inggih sami mawon Tik. Kula niku pun kebajet madhep mantep kalian panjenengan Pak Ustad. Mpun to, kula niki mangidoni cuh ngonten mawon kula niku gelem, kula niku trimah lan boten badhe nesu malah bungah. Mergane kula niku pun kebajet percaya ngaten Raden. Kowe wis lila legawa. Nggih, kula lila legawa. Saiki ngerti yo, gandeng aku wis bali dadi satriya, nggonku ngruwat cara kasatriyan. Ngruwat cara kasatriyan kados pundi? Ngruwat cara kasatriyan kuwi nganggo waton hukum adil jiwa kasatriyan, tegese manggene. Rehning uripmu nalika semana wis utang pati marang pirang-pirang atus manungsa. Mula adile ya kudu nyaur pati. Yen kowe ikhlas atimu, aku percaya Gusti bakal ngapura dosamu.
Nanging yen atimu isih hawel, patimu tetep cinadhang naraka jahanam. Piye? Dipikir dhisik. Ladalah. Inggih empun to Raden, empun boten napa-napa. Kula sampun trimah. Kula mboten mang patenana, kula niku pun gluyar-gluyur kaya mekaten kok, Dik. Yen tangi turu wis ora iso ngadeg. Lempoh ning umpama kula niku tangi turu wis iso ngadeg. Nggih ra duwe mungsuh. Umur kula pun atusan taun kok, Den, ajeng mati mawon angel. Kula golek mungsuh takon mateni kula malah sing mati mungsuh kula. Lah pripun mateni aku mboten tedas dateng gegaman. Kula mlebu alas goleki macan, malah macane wedi kalian kula. Pun menawi Raden saged mejahi kula, kula lila legawa, kula ikhlas donya akhirat Raden. Wah, kowe wis lila. Nggih, kula rida Raden. Yen wis lila pamita karo anak bojomu. Pripun? Pamita karo anak bojomu. Kula niku pun boten gadah bojo. Lah kok kon pamit bojo kula pun padha pejah. Sing bojo nom pun minggat. Lah kok minggat ana apa? Lah witekno kula pun boten saged napa-napa niku. Kula gluyar-gluyur niku. Lah sinten tiyange sing trimah ndek bojo tangi turu wae ora urip barange. Yen kaya mangkur pamit karo wadya balamu. Nggih, menawi mekaten Raden, mrene ote. Patih, kula wonten dawuh Gusti. Iki pungkasane ketemu karo kowe ya, Dik. Inggih wonten menapa, Gusti? Kapeksa aku kudu ngeklasake patiku. Aku bakal diuntapake Raden Werkudara. Kowe aja nesu ya, Dik. Kowe aja bela pati. Sabab sing njaluk aku, Dik. Pamrihku aku arep golek marganing pati kang tumuju ing kasampurnan. Perkara kamukten ing praja Kenceng Barong wis uruseng ya, Dik. Kowe dadi ratu ning nggonmu dadi ratu sing wicaksana. Mongeng para kawula Kenceng Barong ya, Dik. Jalaran aku ya ora duwe anak. Nuni sendika ngestaken dawuh sinuwun lan uga Dik bondo donya kratonku kae wenehna karo para kawula ya, Dik. Para kawulaku sing kekurangan padha paringana. Aja ana sing kecer ya, Dik. Nadyan to ora duwe kartu PKH tetep kek ana waton kere ya, Dik. Aja pilih-pilih kaya Pak RT. Ih, sendika ngestaken dawuh. Dum-dumna ya, Dik, sing adil ya, Dik. Nune badhe kula istirahaken aja korupsi lho ya. Yen nganti kowe korupsi tak dongake bosok wetengmu ya. Yen nganti kowe korupsi iki engko yen kelakon aku mati, aku bakal dadi demit, bakal tak tripeni kowe ya. Aku arep gentayangan ya. Wah, boten saniki pun enten KPK-ne kok. Alah. KPK-ne ya ana sing korupsi kok, Dik.
Ya wis mangsa bodho ate aku dongak-dongakno entuk dalan padang yote. Inggih Gusti sembah kula ingkang nderek paduka Gusti. Sampun Raden, kula sumanggaken mejahi gesang kula Raden. Wah, maju mrene kuku Pancanaka ku sing dadi lantaran patimu. Yo. Tumiba Bantala Sang Prabu Karangkala hamun nalika semana ana udan riwis-riwis Gondowangi katitik katrima pejaira Sang Prabu Karangkala. Aja gembelo pacakmu, aja gedhe ndasmu. Kowe dadi pendhita sakarepmu. Nanging balekno guruku Begawan Durna. Wah, ora susah kowe njaluk baline Durna guruku. Karepen manunggal karo aku. Ora pantes Begawan Durna momong karo wong angkara murka kaya dedapuranmu. Wah, keparap kenceng broto. Sama rante toh neng tumpul wana dadi alas dadi wana jogrehek. Allah anakku ngger Bratasena sing sabar ngger Bratasena sabar ngger Werkudara. Piwulang sing tak paringake kelawan kowe, ngono sing tak paringake kelawan kowe ora kena kanggo pasulayan yo ngger. Wah, aja dipambengi tak remuke Duryudana. Wis ngger, sing baku nak wis keturutan karepmu. Dina iki wajibe aku ya kudu bali kumpul kelawan para Kurawa. Ayo, ngerti ora kowe? Krungu ta kowe? Apa bosok kupingmu ayo? Begawan Durna kondur menyang negara Ngastina. Wah, yen nanti Bapa Durna tidak sia karo Ratu Ngastina mburi kuwi, wianen aku tak jejekane. Ya ngger, ya. Engko tak video call ngger. Tak video call aja kuwatir ya ngger. Yen ana apa-apa aku mesti laporan karo kowe. Yo, kondo aku tak jejekane pisan. Wah, ora. Monggo Bobo, kula dherekaken kondur wonten Ngastina. Monggo, Nger.
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten timbalan ingkang adhawuh Yai sami aji. Bingahing manah kula tanpa pepindhan. Dinten menika Yai Werkudara sampun kempal kelawan para kadang. Malah kepara Yai Bratasena saged paring kasuwargan dhateng Bapa Pandhu dalasan Ibu Madrim. Nuwun inggih Yai Aji, semanten ugi Kang Raka ugi nderek bingah. Menika Yai Aji ingkang sinebat wa waladin sholihin yad'ula, anak saleh kang ndukake wong tuwa. Nuwun inggih Koko Prabu, menawi mekaten sumangga kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi pinardawa kamulyanipun para Pandhawa Koko Prabu.